Dan katelupen keluarga agung dan pun Bapak Tukiman dalah Ibu Mutini lan ugi Sirat Mojo pinanganten sarimbit nggih menika Mas Budi Sucipto pikantuk Roro Ayu Eri Erlinda putri saking pun Bapak Sukini dalah Ibu Mutikah saking Sumberdadi Trenggalek ingkang sanget kula hormati para punden para sepuh para aji sepuh ingkang tansah pinundi dhumateng para bapak alim ulama para bapak kiai dalah ibu nyai ingkang rinten dalu tansah sumanding kitab suci wahyuning ilahi para pangemban pangbate praja sadraneng negari minangka dados pandam-pandaming kawula dasih ingkang pantes sinudarsana mirunggan dumateng sagunging para pinsepuh kakung mewah putri ing ari kalegan sonten menika kita saged angrawi undanganipun benjenipun Bapak Tukiman dalah Ibu Mutini kanthi hajatipun walimatul aurus utawi ngunduh Sirat Mojo pinanganten sarimbit Mas Budi Sucipto pikantuk Roro Ayu Eri Erlinda muga-muga dados keluarga ingkang agung keluarga ingkang tentrem keluarga ingkang berbahagia keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah amin ya rabbal alamin dupunging sagunging para pinenggastanipun ing sonten menika kadherekaken saking campur syariat Mojo Laras ugi kaseng Guyung KDTS Pro Audio dan juga sesarengan kali manunggal budaya sonten menika paring lipur dumateng para linggah kusipun danipun Bapak Tukiman dalah Ibu Sagutra sonten menika karwana all artis saking cacahipun wonten kalih setunggal boko sawiji kula tepungaken sambating arum sambating wangi ingkang badhe miyak sepining swasana wonten ing ari kalangan sonten menika. Sumangga kula aturi jengkar saking sasana pelanggan tumedhet teng sasana wiwaha panglipur dumateng danipun Mbak Intan saha danipun Mbak Ivo sumangga kula aturi jengkar saking sasana palenggahan. Sumangga
Atmajaya Laras go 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 monggo Bapak Ibu nggih didhahar sawontenipun sing gedhe pangapuramu kang mas papujanku jejak tongatiku sabungku mong wanci dalu rupi dasarmu kelawan garwaku kang mas kang merati pisaki urip lestarine happy berantine tanana ingkang nyaruwe yumung akibate aku mong bayangke remu ing atiku iki yen pencar ngelingi bocah kalu iki pemotenan sida dadi cedhak tak ati dikopo gemati monggo Bu dirahapi sawontene nggih Bu inggih lah ngadepi ya kok
Nggih. J, monggo dipun rahapi tanduk nggih mboten napa-napa. Mboten apa-apa. Niki genduke niki kok mboten didahar. Lek engko ora didahar pitike mati lho, Nduk ya. Didahar, nggih. Nggih, lek pitike mati piye teko ngomah. Wong naka ya didahar mboten telasaken. Monggo sawontene nggih. Nggih. Monggo didahar, Po. Nggih, pinten, Mas? Minda boyo Situ urip lan nandika Mesti bahagia Jalan Putri Sulistya Terus bisa nyuara Dika kadung serontok Atmo jelaras ya Atmo Jaya campur sari Indonesia cok. Campur sari wong DKW. Sing gedhe pangapurama Kang Mas Bapujaku Jejak sangatiku Sambung kumong wanci dalu Rupi dosarimu Kawan garwaku Kang Mas Kamrati Tisaki urip lestarine tanana ingkang nyaruwe yomong akibate aku mung bayangi remu ing atiku iki yen banjur ngelingi bocah telu iki pomo tenan sida dadi tenan tak kendi dikampung gemati ai Hup. pripun ento situ urip lan nandika mesti bahagia mulya jalair putri Sulistya terus bisa nyuwara dika kadung serontok ayo yo
saking para tamu sumangga penarakan tim Perdeko. KDDS Pro Audio Joan.
Sampun nggih. Iki sepote iki biasane lek daerah Kampak iki wong nandur pari ning sawah. Oh ngono ta ya? Neng nang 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 neng neng nang. Mundur-mundur ngoten. Mundur. Oke. Aja banter-banter. Masih tahu lagunya ini?
Semisanan Jawa kanasta kaya wis antuk suwarga iya iki tresno tresno tansah
bojone uang to, Pak? Nggih ta? Belajar. Oh, belajar. Lek iso aja. Mumpung ora ngandung. Belajar. Aja ya. Jangan. Jangan enggak boleh. Tapi lek kebablasan. Oh ngono ya. Gek piye terusan? Pak Sadam, enak sing keterne ora iki, Mang, Pak? Nah niku satpam. Wow, enak sing keterne wis rawani aku lho. Hati-hati Piye ta sampe jenengan ning ki? guri kuwi. Wah. Jangan macam-macam ya, Dek ya. Mboten, Bu, mboten. Nglirik tok ora apa-apa. Ngono ya. Gak bahaya ta? Apa? Gak bahaya ta? Iya, ayang. Iya, Atmojo Laras ki apa lho? Heeh. Ya campur sari ngono lho. Campur sari. Nggih. Tayub Atmojo Laras, Kampak. Nggih. Sepinten Mas niki? Ning apa sliramu tega tinggal aku kaya tanpa dosa hatiku rata-rata Gustiku lah ngapura. nggih kok bengi lho Mas iki Mang. Aku mau kaget iki Mang aku. Ojo tatu ekstreman jaluk selendang. Ye nuwun nggih. Ya, se. Iki dipun tambah setunggal lagu ya. Ayo Bu, sing joget-joget kene ta. Apa selaras boyo lagu. Asik. Bu, joget Bu ya. Ini monggo. Kowe jaluk lebih mending aku sing sakno wis mati rasa endang Tak jogeti dhewe iki.
Rup,